Sikropala kang tuminga acampuh samya medali lir kadit wilating koto dahyang gong manguncang niti bencang sangaji mijo Latinyo ngadali wuwus Trusta Surawilaga kaya buta singa wragil sembah pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kaka Prabu Ngawangga kadangipun Kakang Yayi Arjuna biyu-biyu Nadyanto tan wurunga dadi dredah munggah panca bakah parandene isih genep tata kramamu semono anggenmu ngurmati lan ngaji-aji karo wong gerang ndak tampa pangestuku tampanana Permadi nun inggih Gurawala anggen kula mundi mugi andadosaken jimating gesang kula ndak jaluk kanthi banget siadi aja mringkus kaya wong pepinjungan mangkono ngadeka sing jejeg tetep ana jiwa senopati nadyan kaya ngapa lan kepiye ora mung lamake menungsa ning para dewa kepengin nekseni yen perlu sawangen tumenga ing akasa para widodari nawurake kembang lumprang Banjaran Sari kepengin nekseni dumadining kembang Kurusetra peperangane Arjuna kelawan Basukarna mula aja nganti gawe isin aja nganti gawe kuciwa ngadeka sing jejeg sapa sing jengkelang kuandane Yayi
Longgo pusakaku brodol jaringamu. Oh. Oh. Ah. Hey. Oh.
Latmara Sang Arjuna Esmunira kama nungsan sawangnya gendreh memanis liringe dikamantian kok mundur Janaka Koko Prabu kula kewirangan menawi Kakang Awangga nglepasaken jemparing sewu ingkang dipuner menika jantung kula utawi jangga kula mboten dados menapa nanging babar pisan kula mboten duga mono rambut kula ingkang mapan wonten ing ajeng menika kenging wujudipun jemparing satemah brodol sak tekem. Rambutmu sing ngarep brodol merga kena jemparing. Nggih. Lah piye digundul pisan apa piye? Sampeyan ngomong syukur njeplak ora. Jenenge satriya iso digundul sirahe lho ora. Ngoten niku kaya pantes nenggih satriya ing Madukara nenggih Ndara Janaka gundul. Ora apa-apa ning lak suarane apik. Apike lek ora iso omong ora. Kowe isih bejo lho Janaka, tujune sing kena kok rikmamu dudu janggamu. Nggih. Tegesipun Ratu Ngawangga menika semunipun badhe mirang-mirangaken dumateng kula. Kira-kira yen kowe nglepaske jemparing pisan ning penerjangga ngono iso apa ora? Mergo aku iso ngrasake ripalungguhan iki batinmu ki lagi sumyur, batinmu lagi kuwur, sak matine si Abimanyu mbiyen kowe iki yen jemparing ki akeh mlesete. Jajal. Aku pengen ngerti kira-kira Petruk, ndendawuh. Goleka bubajaran, Truk. Bubajaran napa? Kuwi lho, rambute jaran mbuh sing tok goleki nggen pernah nggen sirah utawa nggen geger utawa nggen buntut. Sak ler wae. Rokok to. Bubajaran kok sak ler. Oh nggih, tak kira rokok ora. Lah biasane sak ler niku rokok kok ya nggih. Kang ada. Ora ngerti bubajaran le. Ora ngerti ku amplop Truk. Patut babar pisan. Nah iki jaran mati iki. Lho, iki mati apa turu iki ora? Mati kuwi mati. Niki enten sak ler niki. Janaka. Gage nyoba dhisik. Petruk men mentang bubajaran kira-kira kuwi iso ngepasake apa ora? Ayo, Truk. Nggih. Ayo, Truk. Pentangan bubat jarane. Rambut jaran lho. Nggih. Nggih, semanten iki. Keduren. Oke, menten. Ya, mudhun sithik kas. Menten. Nah, wis Janaka, nggih riyen ki pas mata kula ya. Aja sok ngarapati kula ora. Sampeyan dadi apa maratuwane Petruk getun njen pasti meleng kula ora. Ketok Janaka. Nggih, ketinggal. Sing ketok apa? Matane Petruk. Oh ya ta, kuwi wong loro iki kerja sama ora. Aku gak carane ngono kuwi ora. Pun to, aku percaya kali Ndara Janaka. Kose to, pentangan neh. Pentangan bubate. Lah niki. Aja ning mburi no, ora ketara kok kene. Jempare munggah Janaka.
Kena, Truk. Genging pancen kula paske kok. Jane meh meleset wau. Kula dunke sithik ben pas. Wong ngoten niku kudu kerja sama. Sing manah karo sing dipanah kudu kerja sama. Lek kurang pas dipaske ngoten niku. Ora guneman karo dapurmu. Isih permono Janaka. Aja nggunakake jemparing pirang-pirang ning nggunakno jemparing pepetingan. Kiai Pasopati ning kudu sepisan dadi, kena ya pisan kuwi, ora kena ya pisan kuwi. Ewadene kang dadi lesan ora ana liya kejaba janggane kadang sepuh ngawonggo. Mekaten Koko Prabu. Iya. Inggih mboten langkung sendika ngestokaken dawuh nanging menawi estu mangke jemparing kula lepasaken gek bener wonten ing jangganipun Ratu Ngawangga. Menawi Ratu Ngawangga ngantos pejah kados pundi. Sing jenenge satriya ki kudu wani mati sakjroning payudan. Sing mati ora apa-apa. Lek nganti mboke nesu piye? Mboke sapa? Mboke Kakang Karna. Lah iya, mboke Karna ki sapa? Ya genah padha karo mbokku. Niku Karna, Janaka iki sami, mboke siji, Petruk barang ya anake ngoten. Dewi Kunti niku anak-anak Karna, Janaka kalian kula pun sadibehi Petruk. Ora caturan karo kowe. Kowe iki kok gagas karo wong tuwa, iki perang gedhe lho. Tak kira yen Bibi Kunti Talibrata bisa nampa kanyatan iki. Malah yen ngerti anake mringkus batine kaya ngene, panjenengane ya melu keronta-ronta, melu kuwirangan mergo ora netepi jiwa satriya. Seneng atimu, bungah batinmu, kowe lega, kowe iso ngedu anake wong. Oh. Seneng atimu, bungah batinmu, iso ngedu anake wong. Tani mang penggale mang gagas ibu ngendi sing ora hancur lebur batine ngerti anake lanang loro padha panca bakah ora panca yuda ngoten niku. Kula kemawon dudu sapa-sapa ora mentala nyawang kahanan kaya ngono kuwi. Niki mangke yen Janaka sing mati mboke ya nangis, yen Karna sing mati mboke ya nangis. Sampeyan niku lho mentalane nglakoni kaya ngoten niku. Janjane sampeyan Bratayuda rampung karo gelek apa to? Aja-aja men Pandhawa ya mati, Kurawa mati, banjur negara Ngamarta, negara Ngastina mangpek dhewe mang lungguhi dhewe men sampeyan dadi ratu yang mukti wibawa, duwe negara telu ya Pinturawati, Ngamarta karo negari Ngastina. Napa ngoten karo jenengan? Endi cak omong minggat. Mula kowe lek jagongane aja karo merem. Melek. Ententane ngobrol tinggal lunga ora roh. Acan mesake lakone kaya ngene ya, Truk. Jenenge lakon adile mung dilakoni kok sawang wae dadine iki kok kepiye? Ha iya to, Kang. Pun, Kang Manut kalih botohe Bratayuda.
Ingkang Raka Ndarawati Sri Bathara Kresna manglepaske niku jemparing napa niku Pasopati. Kangge Petro. Nadyan kaya ngapa lan kepi aku duwe rasa pangrasa. Aku ora mentala araku ora tegel yen nganti iki mengko penerjanggane Kakang Awangga. Mboten mentala. Ora mentala. Yen manah madhep mrika mboten mentala mangkali mungkur. Madhep mriki. Ngene. Ah, cilubah. Ambemu ora ngono kuwi. Lah gur mateni wong ora mentala. Teng Bratayuda sampeyan aja nganti tida-tida sing baku brasta marang angkaraning bawana. Wiwit bayi abang kowe tak buang neng kali ganggo. Mergo kanggo njaga kawibawane negara Mandura. Aku ketemu kelawan kowe wis dewasa. Bisa nglelo-lelo kowe wae wis arep pamit mati. Mati wae. Kudu adimu dhewe sing budhalake. Aku mung bisa ndedonga nyuwun marang kurbane kawasa. Muga-muga kowe tetep dadi kusuma bangsa. Mulya wibawa dipangku karo pangeranmu ana ing nirwana. Karna